wis ngancik marang janji warna-warni bebaktaipun pamedharipun sang putri ayu aneka tunggal ketinggal sing ketepian murup marong endah mali warna busananipun kaya dene wulan tanggalipun 14 sumong-sumong cahayane mereka dia geni kegunungan kaya putri lagi ngenteni mawi teja mawi saya Surodira jaya ningrat lebur deni pangastutu sirno ing raksa katut gapura ing ratu yen ratu adil ingkang tata praja ing arsa sungkulada ing madya magung karsa tuturian dayani tuladalaku utama manusia mundueng weng pakarati wis tulis gedhe suantenan cah manis sumawasana gumorot kadia teja ketinggal dedi Ratu Agung sulising warna kairing gamelan sarlokananta sandiwara aneka tunggal budaya tanah nasirna cablet lir tanturi sumaliwi tak ijo raya-raya tak sengguh kamantinanya bocah angon penekno bimbing lunyu penekno kanggo basu dadat tira mitir bedah ing pinggir dong kemana Sumatana kang sepa mangka sore mumpung pada rembolane mumpung jembar kanangane ya suraka dongeng pakliran kelir aling-aling edalan darang murbaning sandiwara kang wis manut ing dalan biara suminar padang trawangan mubeng langit sang putri ayu pinayungan sang putri ayu lokananta endah mali warna busananipun lir denesi golek kencana punika
mawi teja mawi cahya cahayu sapa jenenge wong bagus pujaan ati Bismillah mimiti muji nyebut asmane Gusti ingkang murah ing donya iki memuji ingkang kuasa memuji ingkang maha suci nenuhun ingkang maha agung sadonya ora ana lima sae ora ana telu tata titi turut teliti sureti ngati-ati lan sing teliti waspada mapa dengan Bapak Ersito sareng Mama Ersito senang Ersito ding kang duwe wilayah Bojong Mama Alip Mimi Alip wong Bojong Mimi Alip Bapak Alip wong Bojong Aja Alip panitia Bapak Cicaswa Bos AJM Sekretaris RW Janudin Bos Dina Mandiri Aja Alip Bos Beras Putih Dina Mandiri Mama Adrian Mimi Adrian Sarang senang Bernat Kedik senang Bernat sing duwe gunung tanpa mas senang Bernat kang duwe gunung tanpa mas kang bekel Mama Enopa calon majikan sing tempel kulon sarang RW Kaswat RT Kaswat Mama Sopyan RW Soleh Mama Jaki RT Karnekdik Bapak RT Bajuri Mama Ijai Kedik RT Raja Sesepuh Bapak Kunci Bapak Saku sarang Bapak Kunci Daruki Keding Yayutira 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 Bapak Kunci Kasmate Keding sedaya sami ngormati Mama Sopyan, Mama Salsa sarang Mimi Uki RT Kaswate Keding Sinyawangi Yayuni Majalengka Pak Sinderoji Keding Pak Sinderoji Yayuni ya Sing Majalengka Angdanu Sing Doi Korea Awomo kang duwe angkatan laut Surabaya Mimi Lala Pipi Peri No Kadel No Kuci Karang Malange Keding Kang Kajiku Senadi Singgue Kerupuk Dua Paksi Saking kenang aduk Indramayu Aja lali saumure Bos Beras Putih Dina Mandiri Bos Beras Putih Dina Mandiri Mamai Adrian ini Adrian sarang Nanang Adriane Keding Bos Beras Putih Dina Mandiri Bos Beras Putih Dina Mandiri Aja lali Mamai Adrian Mimi Adrian sing Arsen senang Bernat sing duwe gunung tanpa mas Aja lali kang bekel Mama Enopa calon majikan sing tempel kulon Bos Pegajaya calon majikan sing Terbon Bos ACM Papa Elwa Sinduku Jeruk sarang Nyonya Edi Bos Sayur Junti Kedokan Yayang Ramane Kedik sing duwe rias Sigarugak saking Subang Yayang Rahman aja lagi sing duwe rias Sigarugak Subang Yayang Rahman aja loki gawe kamu Yayutira sareng Bapak Ali Bapak Kunci Kasmat Bapak Daruki Sampulali Bapak Kunci Katma Bapak Cukup Cedian saking Bojong Bapak Ali sareng Kakang Prabu Angling Darmaiti Bos Pano senang Bernat si duwe gunung tanpa masa jalok di gaweng lamun ngendi suniti piri
ning sapanyang sanga kendraga RT Kaswat mimi Ali Bapak Ali Pongbojong mimi ugi keding sareng Bapak Sofyan Mame Salsa sing duwe AO studio sampun Ali salawase Bapak RT Karena sareng Bapak Orjuri Bapak Ijang Bapak Rasa Gedik sesepuh Bapak Kunci Bapak Sakmu Bapak Daruki Bapak Ali Bapak Kunci sing nyakseni sareng Yayutira Bang paling eman dewe gandrawis rarawe kuning kembange pengene kepat dewasa sayang bae ngakarane sing ora bisa Bapak Ali Kakang Prabu Angling Darama sareng Bos Panwekding Bapak Kunci Dian sing bocah Bapak Kunci Katme sareng Bapak Daruki Bapak Saku Panitia Senang Bernat sing duwe gunung tanpa mas ajalok lamun sareng Kang Bekel Mame Nopa calon majikan sing tempel kula sing beras putih dina mandiri Mamai Adrian Mimi Adrian Kacung Adrian sedaya si sami hormat Mamai Sofyan Mimi Ugi Mamai Ali Bapak Ali Pongbojong Bapak RT Kaswat Bos beras putih dina mandiri Mamai Adrian sareng Mimi Adrian iki dilali-lali dibisa lali dilipur dikelipur tambah lawas masih kelingan Mamaya Salsa Bang duwe klambi abang Bapak Ali Kakang Prabu Angling Dharma Yayutira Bapak Kunci Dian sareng Bapak Kunci Buyut Astem panitia sing nyakseni Bapak Kunci Buyut Astem sedaya sisami hormati Pak Oji Yayunia sing Majalengka Pak Oji Pak Sinderoji Yayunia Majalengka Mama Dandi Mama Santi Mimi Wahyu Mimi Iti Mimi Nita sareng Ibu Usti Ang Danu sing duwe Korea Kakak Cikus Nadi sing duwe kerupuk dua paksi aja lagu Pete Karang Rincian sing di jaluk padu aja gawe dawa larang ning pikiran Jala Sutra Lir Parenda Ibu Eja Ayah Jia Bong Ayu si gantung Bunda Queen sareng Bunda Kawai Bapak Denu Bapak Sekar sareng Ayah Biayo Gedik Ayah Bian Nanang Mamas Bian Gedik sareng Bapak Enoba Ajali Sarabas Ayah Enobu Bapak Denu Ayah Dedeki Ayah Gedik Kembang Putih Maning Gelungan Bapak Ali Kakang Prabu Angling Dharma sareng Bapak Kunci Dian Sisi Bubuyut Astem sedaya sabi hormat Mama Salsa sareng Mimi Ugi Kedik RT Kaswat sing nyakseni sareng Bapak Ali Mama Ali Pongbojong Mama Sofyan Mimi Ugi Kedik Bos beras putih dina mandiri Mamai Adrian Mimi Adrian sing duwe beras putih dina mandiri Yayutira Ajali Sarawasi Bapak Kasmat Bapak RT Kasmat sareng Kang Bekel Bapak Enopa calon tuan rumah sing tempel kulon Kang Bekel Bapak Enopa calon tuan rumah sing tempel kulon Ajali Saumure Bos Pega Joyo calon majikan Cirebon Bos ACE Bapak Halwa saking Duku Jeruk Dewi Kang Bekel Bapak Enopa ngaturaken matur suwun
calon tuan rumah sing tempel kulon Yayu Tireding Bapak RT Asmati Keding Sang Bapak Ali Kakang Prabu Anglinggar masih hormati lah Mama Ebani singana ning Taiwan deh Mama Ebani singana ning Taiwan dihormati ngaturaken matur kesuwun Mama Ebani singana ning Taiwan sareng Mama Adrian Mimi Adrian sing duwe beras putih dina mandiri Mimi Adrian wong kang paling eman dhewe Pak Oji Pak Sinten Oji dunia Majalengka lah senang Bernard sing duwe gunung tanpa mas aja ali Sarawasi senang Bernard sing duwe gunung tanpa mas aja ali Bapak Ali Kakang Prabu Anglinggar Bapak Ali matur kesuwun Kakang Prabu Anglinggar Majdik Bapak Kunci Diane Kedik Bapak RT Kasmat Saraja Yutirai Keding Bos beras putih dina mandiri Bapak Adrian Mamai Adrian Kacung Adrian Pak Sinten Oji Pak Sinten Oji Ya Yunia Majalengka Kang Danu Singgoy Korea Kang Kaji Kusnadi Keding Bapak Ali Pinangkane panitia Kakang Prabu Anglinggar Bapak RT Kasmate Keding Senang Bernard Singgoy Gunung tanpa masih Keding Kang Bekel Mama Nopa calon majikan saking tempel kulon Mama Ebani sinaning Taiwan Mama Sopyan Mimi Uki RT Kaswat Bapak Alip Mama Alip Pongbojo sareng Mama Salsa dina dipurara kelipur Kakang Prabu Anglinggar ngaturaken matur kesuwun Bapak Ali Kakang Prabu Anglinggar pamit mundur amit kula sebab